makantar-kantar dening Mas Bey Puryono. Mbiyen aku isih cilik, durung ngerti ala lan becik. Ngertiku mung seneng lan seneng. Negara rusak ora tak sanak, pranatan rembug aku orang rembug. Nanging saiki aku kudu ngerti apa kang kudu tak pecai, apa kang kudu tak dandani. Aku isih muda, kuat, cukat lan trengginas. Saka njero dadaku makantar-kantar semangat nggugat amrih negaraku kuat. Abange getih ku tondo labuh yektiku wani belani labui prajaku. Tembe murid turunku isih nganti-anti, isih bakal marisi negara iki. Ayo sedulur muda cancut tali wondo, jejeg majune negara ing tanganira. Para muda tumaruna gawe jejegke negara. Jaya para muda, jaya negeri kita.